Mak, sing golong. Bapak. Wong sate iki ta. Sing golong siapa? Bapak jangan dikurung tekan. Mana wakil Lara lah? Takon di sini Lara. Dia kan naik gulung salah Lara. Iya, yang delok wong iki nang video iki karo asline ngene iki kena nang video. Apal banget ra. Dan berdoa saat kau pergi.